saka ing jalate ngarsa madangi jagat tumungop pangup kena sabun caing wukir marababang sumirah kena soroteng surya mega lan gunung-gunung bumi goncang gandeng langit klop-klop lara genjang ing alus resang bawain gandrung sabarang kadulur woke irmo yamayas balawor oh
Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa sora maruta bawana gana maregana samyana warayan tumandang nyambut gawe ya para buta kleklebanan sepati ketabrak bocah ngompol ning kali yaksa sang rasana gambaran angkara murba siung bawa rambut gede mangap ombo kekirisi abang beranak gambar kono iko bentar nyambur bisa jangka ombo dadi letak kolo palu
Injih menika para pamirsa saking rencang Gedruk GWSM kepareng ngaturaken pamentasan menika sampun ketinggal kawis tinggal menika wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk GWSM bersama Mas Nemo kalian rencang-rencang. Nggih menika ben-benipun Mas Nemo kiri rencang menika statusipun Mas Nemo wajahipun Mas Yo. Nggih. Ya, iki inti-intine sing dikarepke Pak Joki ngene. Piye, Mas? Mau nalikane nggo topeng buta iki ketok medeni. Medeni. Bahasan dibuka ketok kiut unyu-unyu. Unyuk-unyuk. Ya, kaya sing ngebas ki. Kaya sing ngebas Bang Rudi. Iya. Heeh. Iki umure gek selikur. Selikur. Iya. Gek lucu-lucune. Gek lucu-lucune rung ketok gigike. Nek tukang base mancen sok weling karo aku. Kopi, Mas. Nek iso mbok burine penyanyine ngono. Heeh. Embuh alasane le nopo ki? Ya, iki Alhamdulillah GWSM ngantos babak ketiga luar biasa penonton semakin ramai semakin memadati. Iki koyone ada 5.000 penonton total Pak Jo. Iki real Mas Jo. Iki jajal real bebarengan angger podo akur tunggal Podo sedulur. Seduluran. Ya, iki ana sing do ning dhuwur ning nggon tingkat kuwi ngati-ati engko ndak ceblok tiba ngisor. Ampun Leno nggih sing wonten nginggil. Iya. Dipun perhatikan Iki- keamananipun. Iki disawang ketok ngetrap Pak Jo luar biasa. Kaya stadion bal-balan ngono. Nggih. Ya, keren pokoknya. Dan juga iki pokoknya selamat untuk Dusun Ipis atas suksesnya acaranya. Nggih. Di mana Merti Dusun tahun ini 2025 sangat sukses, Alhamdulillah. lancar, semuanya terhibur, bisa mendatangkan masa banyak, yang penting aman dan tertib. Amin. Pokoknya kita belajar banyak dari Dusun Ipis dan juga Karang Taruna Company. Kompani ya. Company luar biasa sekali yang sudah mengadakan acara sebesar dan semewah iki. Betul. Loh, panjenengan semuanya mis garek nonton gratis orang bayar, ojo do padu, ojo do tukaran. Leres. Ngono ya Pak Joyo. Nggih. Iki ono tulisan, jagalah ketertiban, hindari keributan. Tunjukkan bahwa kita adalah masyarakat yang santun dan bermartabat. Ono tulisan Mas Pak Jo. Wonten Iki- ngaji menika napa? Salah arah muni bermartabat ngono. Bermartabat nguri-nguri budaya kanggo ngrukunake warga Mas Yo. Cocok Mas Yo Mas Yo. Cocok. Iya. Oh iki sing arep dhewe iki. Leres, kan maca saka mburi ora Mas Yo. Iya, iki tak ulang-ulang. Ini nguri-nguri budaya kanggo ngrukunake warga. Memang benar Pak Jo, Nggih. budaya niku bisa merukukan warga. Soalnya zaman biyen zaman penjajah kuwi warga Jawa khususnya pinter ngusir penjajah dengan cara ngadake jaranan lho. Jaranan nggih. Akhirnya Londone terpikat. Akhirnya senjatane didelehke, dijikuk, diserang go bambu runcing, akhirnya Londone kalah. Bener kuwi, Leres. yen kesenian iso ngrukunake, iso gawe Indonesia merdeka. Amin. Allahumma Ya Rabbal amin. Amin. ya wis ra usah kesuwen. Nggih. Yuk Mbak Sania masih bersama Sindan Tremos Indonesia. Bunder gino-gino. Ojo lali Mbak Sania, Garuda Wisnu Satria Muda punya. Kita tampilkan satu buah lagu yang tidak asing untuk panjenengan semuanya. Joget oleh Ojo Teman dipun paringi Mister Mendem Dados.
Pokoknya sak gayang-gayangnya kanggo masyarakat dusun Ngipis dan sekitarnya. Iki sing cewek-cewek wis do terlampiaskan lewroh rambut mentul-mentul. Ketemu langsung Mas yo. Iya. Iya. Bersama Mas Dino Kinderjoy, ada Mas Nemo, Mas Lucky dan juga kawan-kawan. Iya. Iki sayangnya rambutnya sing mentul Imam karo Aloy. Besok didol-dol iki Mas. Iya. Riza. Oke, yuk dilanjut lagi satu buah lagu kagem panjenengan semuanya. Dipun paringi Sakit Rindu. Saya sore, saya gayeng, saya panas, saya sumilir Mas yo. Oke ya Pak Jo ditarik loro-loro. Monggo. Sing urgent mangan dhisik.
ora obah, obah mateni bocah urip golek duwe. Dino Dwi Putra Interjoy.